Pakon kanggo karaharjaning manungsa. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Kliwon tanggal 17 Juli taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 12 ayat 1 tekan ayat 8. Nguing nguing nguing. Awan iku swara ambulan cemengkling mecah swasana kutha Malang kang panas. Krungu swara mau para pengendara kang madheti perapatan Jalan Agung Suprapto piyak kanggo menehi kesempatan si ambulan nindakake ayane tetulung karibetaning pepadha. Nanging ana sawijining kendaraan sing tetep mbegegeg nyegati dalan. Ora lidok tumindak iku ndadekake para pengguna dalan liyane padha muntap nepsune. "Oe, minggir!" celatune salah sawijining pengguna jalan karo gedhor-gedhor mobil sing mbegegeg mau. Mbok menawa prastawa ing Cicala bisa dadi pancadan kanggo nglimbang waosan dina iki. Ing waosan kacaritakake, para litoret lan wong-wong Parisi nucuh Gusti Yesus sing ora bisa ngajari para murid kanggo nuhuni paugeran Toret. Nadyan katone saleh lan wicaksana, wong-wong Parisi lan para ahli Toret saktemene ora mangerti wosing paugeran utawa pakon. Pakon rinakit kanggo karaharjaning manungsa. Para ahli Toret lan wong-wong Parisi jroning prastawa Cicala kagambarake dening pengendara mobil sing ora gelem minggir lan begegeg ing tengah dalan, ora aweh kesempatan kanggo wong kang banget mbutuhake dalan kanggo liwat. Demi taat berlalu lintas kalirwakake kabutuhan wong liya kang luwih wigati. Saderma ngelingake wong-wong Parisi lan para litoret mono mujudake kelompok-kelompok manungsa jroning masyarakat Yahudi kang banget-banget ngajeni paugeran Toret ngluwihi apa wae. Sabda dalem Gusti ora oleh diregeti lan dinista manungsa, malah kepara kudune sabda dalem Gusti digawe tansaya luwih becik. Mula demi ngrawat paugeran Toret, para ahli Toret padha mranakake aturan-aturan kang ana kanthi sak cilik-cilike enggo rasane ora tinemu ngakal. Kaya kang dumadi dening para murid kuwi. Jane para murid amung methik gandum sawetara wuli nanging wis kaanggep tandang gawe. Demi ngrawat paugeran Toret, sapa kang nerak paugeran Toret mesti kena hukuman. Ora ana perkecualian, ora ana privilese utawa pangenteng-enteng kanthi migatakake kahanan lan prakara kang dumadi. Tumrap wong Parisi lan para Toret ora ana wong kang becik jabakna wong kang padha nuhoni pakon Toret sakwut-wut. Prakara kaya mengkene iki kang kaadepi Gusti Yesus lan para murid. Bila perkarane para murid, Gusti Yesus nyuplik prastawa kang kaalami Daud ing prajanjian lawas. Marga keluwen Daud lan pendereke mlebu kemah suci saperlu nyuwun pangan kanggo ganjel weteng. Meruhi kahanan kaya mengkono mau, Imam Ahimelek maringi Daud lan para pendereke roti sajen kemah suci kang saktemene amung oleh kapangan dening para imam wae. Kanthi mengkono demi kaslametane manungsa, Imam Ahimelek nerak paugeran Toret kanthi menehi roti sajen marang Daud sak kanca. Para tresna pelem kinasih nadyan jaman wis maju lan modern, sikap, sipat lan pamikiran para ahli Toret lan wong-wong Parisi isih akeh dumadi. Akeh wong padha nusahake liyan marga pathok bangkrong ngayati paugeran. Muga kita pendherek dalem Sang Kristus bisa luwih luwes nindakake paugeran jer landhesane pakon tresna tinresnan. Jroning paugeran tresna tinresnan, tresna Gusti lan tresna pepadha kudu katindakake sacara seimbang. Suwawi sami munjuk, kunjungan sedalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados ing mlebu sakmenika sarta sak lami-laminipun.
Amin. Kunjungan semoga dalam yang Romo, so yang Putro, tuin yang Roh Suci. Amin.